Rayoli Pinentang. Petruk bosen urip apa? Mangsane ya. Haswa Tama, Haswa Suta Utama, Haswa Jaran Suta anak utama apik kowe anake Jaran sing apik kowe. Kowe sing tak goleki Petruk ngopo? Aku ora duwe urusan karo Sata Kurawa rumangsane. Kowe wani nantang ngancam ngincim keselamatane Prabu Baladewa. Urusanku karo Baladewa kowe ngopo rene? Wanimu keruyukan mangsane. Perayaan, ayo 100 mereka beres 1000 karo maju. Anggep kaya apa rumangsane. Ayo. Man, kowe engko mlayu man. Ora. Aja mlayu man. Ora. Bisa apa? Ngurusi senengane wong wae. Urusanmu kowe ngembet asmane Prabu Baladewa padha karo bosen urip. Soroh nyawa kowe, soroh nyawa apa? Rumangsane kowe ora wedi, entek wedine kari wanine. Rumangsane apa? Waton Petruk tuku manganing bebener ora bakal mundur jakah baja itu fisabilillah wa angfusikum. Aku dalil ora ngerti pucet rupamu kulino mangan daging kirik. Ayo. Mangsane apa? Aku minangka dadi senopati negara Ngastina. Swatama. Kowe iki dadi senopati iki jane nggur diakali karo Kurawa. Kok diakali para Kurawa piye? Aku ngabdi lahir batin ana negara Ngastina. Ngabdi lahir batin karo Sinuwun Prabu Duryudana. Apa? Mangsane aku ora ngerti wadimu piye. Bapakmu pancen pendhita Kesdik Paningale, pancen Begawan Durna pendhita pinter. Ning ibumu sapa? Ibumu ki Wilutama, Jaran. Ya. Kowe ngerti Kurawa nek budalan ki mesti numpak jaran to. Kowe jenenge ngenyek ibumu kowe. Prajurit Kurawa do tuprok kowe jenenge ngenyek Swatama. Rumangsane ayo aja plentas-plentus Saurana. Apa enek kowe ngabdi ning Kurawa wis pirang taun? 20 taun. Apa enek undak-undakan pangkat? Ora enek. Aku ikhlas apa? Kowe iki diakal diperes keringetmu karo Kurawa. Wilutama, kowe iki jane pakmu ki isin. Begawan Durna ki isin duwe anak kaya raimu, ngono. Mergo kowe iki anak jaran, kowe iki anak wadi, mula dititipne ning Ngastina. Angger Kurawa budalan mesti do numpak jaran. Tuprok, kowe ngenyek mbokmu. Ayo nesuwa. Mangsane apa? Ayo arep nyauri ya. 20 tahun to. Apa nek undak-undakan pangkat, undak-undakan bayaran, panggah diece karo Kurawa nek budalan pangkat. Tuprok. Sabar Sotomo. Sabar. Kowe guyon wis nyandak wong tuwa. Kula niki nelongso. Perang ibu tang perange dadak wong tuwa bareng lara atiku lho. Wadi kula diundat-undat sing sabar nek nyandak wong tuwa kula mboten kiyat. Ayo saur nyauri apa? Lho kowe ning ndi? Kula mundur mawon Raden. Piye to yo. Pedro. Man kowe mlayu. Ora. Tetap stay lho, Man. Yo. Mangsane apa? Ayo, kowe wani nunggal karep karo kekarepane wong Astina. Nunggal karep piye maksude? Kowe wani uga nglamar Endang Lorotemon kanggo adimu si Bambang Sret pancen kapara nyata. Endang Lorotemon dimulyake dadi garwa Parameswarine Raden Lesmana Mandrakumara. Kowe baliya ana ing Karangandhempel. Ora bakal bali yen durung kasembadan sing dadi setiaku. Kowe lah dalah. Wani karo sorte entek wedine karo wanine. Saiki mati sesuk mati Petruk ora wedi. Bagus. Ing kene margane pati Petruk kowe. Anggep kowe apa? Weh, Petruk paling tenan. Awas ya!